gak kuat sama iya ayo terus main kebiyen nganti saiki negara itu dilarang ngombe dendeman nduk kene mendem dadak mulan iki gak mendem iku lah kok mutah masa wong mutah utang mendem dalam tak biro kaki doro tobat anggit tibek mendem nah rumah saya jangan tak tutup waktu teko beli ayo jatuh nono kesan dong duwe kula ngaturaken kabar kiwas alus sih Dewa Batara Pak Mujini kula ngaturaken kabar tiwas lho ndoro kula boten kenging dipun engetaken alon sik mongko ujare kondo negara Ngamarta iku nggone wet ora kok dadak sekabatku Direkodaya Direkodaya kaya ngene iki kaya ngopo ketok ninggalake wet Ngamarta panggil piye to bola wali sing lepat menika ndara kula piyambak ngampil boten dipun keparengaken kok jiya Pak Jeni boten dawuh sesuk luwih dhisik sama mangkare sik kurang mayangan salah tangan dikano pandita wali kau nengono bangsa nyobatut salah tangan dikano pandita aku ora panggring yen sing maju ana-ana pembaratan iki Gatotkaca. Gatotkaca padha dadak kepribu sing keplayu. Aku sing maju duyene pampano Gatotkaca.
ora wali kawone ngono bang sanyo obatku wah yalah Gatot Kaca siramu sapa aku samiku Begawan Durgadewa Begawan Durgadewa bener arep nyambung watang putunge sekabatmu ora sisih anggo paring dawuh ning kudu kok bedakake perangi pendhita karo perangi anak murid yen perangi anak murid adu jebreting murid to sing balung pecahi dodol tak indira lah yen perangi pendhita perangi kecangkriman sliramu kudu iso yaiku betang cangkrimanku yen sliramu ora bisa betang cangkriman tak bondo biasamu tak gawe bebantan ora kenek gampah Gatot Kaca sanggup sisetono nggih kula sakseni pilih sing boten saged bantah yen menika dipun bondo biasane Gatot Kaca iya ana tetembuhan Trikuntra warah Palkasing tunggal siji jare kurang loro ganjil telu ganep anjing surupe nang apa ora dur saka badan awakmu lho sing tak takokno Trikuntra warah Palkasing tunggal siji jare kurang loro kok ganjil banjur telu kok ganep wujuding badan siramu salah Gatot Kaca bener salah bener nggih cek kula kinten los gawe ndara Gatot Kaca siji kurang loro ganjil telu galep dibanding saka awakku kok bener mboten wonten tiyang kandha crita yen kemanten niku wong loro wujude enten kemanten lanang enten kemanten wedok nek enten kemanten lanang enten kemanten wedok kudu ana paline banjur sah nek enten kemanten wedok kemanten lanang boten enten paline kemanten pilih letre teka surijo nika ngono nggih nek tengene ludruk tengene iso ditanggo goyak-goyak menika apa iki banji wah ibu ya Trikuntra warah Palkasing tunggal ku arane telu kunto kun wadah to wujud tunggal siji telu-telune tunggal manunggal dadi sawiji badan wadah iki wujude telung perkara siji badan wadah loro badan angen-angen geneping angka telu badan manungsa sejati yen magepokan karo ana gelare donya kebutuhan ya uga ana telu apa sandang pangan panggonan ana sandang ana pangan ora ana panggonan kurang sampurna uripe wong urip ana donya njenengan terusna wong urip duwe sandang duwe papan duwe panggonan kalah kali uripe becok wong becok ae omahe kalau ditu digawa kok menungso kan duwe omah waduh iya panjene nggih awakmu badhe ana kek mbok menawa aku kalah sliramu menang nggih wah bakon tidak oleh badhe nek awakmu iso badhe aku tak gajar 200.000 iki ya apa iki apa iki kiranya ayo kabeh apa iki apa lah jangan kowe baden ayo nek kon iso baden tak kaya 200 ya apa iki tekor apa iki kirana takokno lho apa wae iki kudu duduk apa-apa wah kudu duduk apa-apa kok badekno Gatot Kaca aja lebaran Giling gumanti sliramu kudu badhe aku ora badhe nanging aku takon mengkono wae
Sing kok takokno, silane ku mangsa urip. Urip ana ben alane wong urip. Wong wis ketok. Urip ono ndi? Wong urip. Wonge wis ketok. Uripku Udah jangan dia bapak teman-teman lah mau bapak enggak wong ini buat obat buat urip oh iya obat iki uripku kan kodo ngono kok ngaku pendhita dadi pendhita iku ngepen ditu-ditu noto yen ora nyatane ora lakon silang dadi pendhita ayo gelem balik apa ora bakal bali yo ngerti kono ora tinggal mana satun tahu ngalo ngaloko baura kasosok jiwa kadiwa dono piyambak sang wiku begawan Durgadewa kewiranan piyambake ana rasane Raden Gatotkaca bela diawak wong ana sing anake sing kencur wae kok bisa ngalahno wong kowe jiwa ragaku tantuk pawondo kabeh sang wiku begawan ngarapal cipat gedang jiwa ingkang dipun rapal aji petak gelap nyampal sewu dayane yen kalamun aji petak dipun rapal aja meneh atasing jarwa menungsa lumrah sadon kok kayu watu dipetak aja juwer dadi bayu mengkono kandhane embuh nyapane wau to bodho kapetak ambak kaping 3 Gatotkaca dipun petak obah ora tekan tangi Gatotkaca gedhe sing buri katimbang sing wis lakon. Batu kono. Dalam ora opo. Waduh. Siliramu tak petak ora obah, ora utek. Siliramu durung diaji petak ora mau watu dara wis ulak-ulakno. Wah, ngenyeki. Kula derek mriki mawon. Mboten sanggara. Wong kene boten wis akeh wae. Kadung nglumpuk-nglumpuk karo-karuan. Duit dinek bayaripun.